Ya perkara nadane dipaksakan ya tetep kudu diaturake apa? Aja dibanding-bandingke. Jos ning dinggo lagu terakhir iki mergo kewengku wektu. Dasare nun sewu iki Mbak Elisa kontrake panjenengan karo Mbak Apri Mimin tekan goro-goro mboten. Libuan aja. Oh, libuan saja mulane ya cekat-cekat mengko ndane lakone ya ora iso jebul. Dasare ya sing mriksani ya butuh padha gatekke lakone. Yo, ojo dibanding-bandingke. Rale ben seko Mbak Elisa ya. Lulupat mo wong kong ini. Wong kong ini kok dibanding-bandingke. Thank you.
matur sembahun, Mbak Apri, Mbak Mimin, Mbak Elisa, Mbak Tatin, wis. Nah, do pamit Mbak Elisa, sing pinongko dadi cucu ing ajurit, monggo kesusul penjenengane Mbak Apri Mimin, kali Mbak Tatin, monggo. Sing pancen dadi cucuke ngajurit panjenengan. Mula niki wae napa? Amban napa? Amban napa panjenengan? Ambrasador, ambrasador lah. Yo sejenis kaya ngene iki lah. Ngerti ki yo ming sing dadi cucuke ngajurit ngono wae kok jawabane ngono kuwi. Dadi ben para pamriksa ki ben do preso ujube apa dalam rangka apa. Mula kok nek aku sing nyebutke ndak kelurah kleru malah ora prayoga. Nggih. Niki wau sampun leres Pak Getar. Nah, ini dalam rangka roadshow Tolak Linu kerjasama dengan Indosiar. Jadi kalau biasanya itu menggelar di setiap titik, biasanya dangdutan. Nah, ini berbeda menggelarnya pagelaran wayang. Nah, untuk pengenalan juga tentang produk-produk Tolak Linu yang mungkin belum dikenal sama masyarakat. Tolak Linu itu salah satu produk dari Sido Muncul, tapi beda ya kalau kita kenal tolak angin itu buat masuk angin. Kalau tolak linu itu untuk menghilangkan pegal linu. Semacam cabe puyang niku lho Mak Cange. Jadi ngerti. Ya jadi tolak linu itu bisa membuat peredaran darah kita lancar. Misalnya pas lagi banyak kegiatan, kemudian kita capek banget, nah kita langsung kalau mau tidur, sebelum tidur bisa minum tolak linu. Nah setelah minum tolak linu paginya badannya lebih segar karena peredaran darahnya lancar. Ngaten. Dan terima kasih juga untuk Indosiar yang udah mau apa membantu dalam penyelenggaraan acara ini sehingga bisa menggelar lagi pagelaran wayang kulit di beberapa titik di daerah-daerah. Jadi semoga kita doakan, semoga ini bisa langgeng dan kita bisa menggelar budaya di berbagai tempat bersama Tolak Linu. Nah, Getar ini kita nggak sendiri karena saya di sini ada bintang tamu lain juga. Jadi kita panggil ke depan sekalian ya ketiganya. Nanti pakai tembangnya Jamu Jowo. Oh ya. Kalau Mas di apa spot yang nganggo sing spot anyar, sing spot alusan. Ya. Aku ya tak melu nyuling sik, mergo iki spote ana garapin suling. Ayo, sapa sing kapatah jumeneng? Ini semua jadi mau nyanyi sekalian bareng-bareng Jamu Jowo. Oh ya, di spote sik nggo ngadeg ya, terus mengko lagi lagune. Ayo okay. Mas Mantri. Oh,
dino pembukaan gandeng iki ana gandeng jeneng karo tulak linu. Ki mesti tulak linu ki mesti ora wa saka ramuan-ramuan jamu Jawa. Ya, betul. Ayo Mas Joko, jamu Jawa dibukani saka Bonang, ya. Lah sing diunggah-unggahi sing juga ge wong ayo berak milih engko gampang gampang sing pilih sapa kulino sing ngrebab bosen apa neh ya sing menang wis tau dur sik nyiter sing itu ndi anyar Mas oh Bimo oh cek sing menang-menang ki sing menang-menang ki sing asto gampang kali wong e menang-menang oh iya kaya nek carane wong piye kakung iki ngarani wong lanang ndi karisma Neng meneng-meneng gawa kerenang lah kuwi. Neng kan isa nyimpen rambut selama rukunangan. Selama rukunangan rak yo. Ha iya. Ketake gleleng mikke dibling-bling ne yo meneng mati-mati amu tuh. Kok bling-bling piye to? Itu diwarna-warni itu, dikertip-kertip. Di joli sing ngono. Mu menolak piye? Sugeng dalu Mbak Limbu. Inji sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin, Mbak Tatin. Wah, inji sugeng dalu. Iki Mbak Tatin mulih neng kandange. Inji kula ning lor kono kuwi. Oh, adate iki tekan kono-kono ning iki malah ning omahe dhewe. Iki wilayahe Mbak Tatin kowe ora kena sewiyah-wiyah lho. Tamu lho kowe. Aku jek ngugemi pri di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Iki nang wilayah Mbak Tatin, aku kudu budayane Mbak Tatin iki piye dadi kan Mbak Tatin wonge galak. Berarti aku ya kudu galak, luwih ganas. Oh, lha piye tadi? Monggo nek wani. Nek tanduran kuwi alus, aku ya iso luwih alus. Oh, ngono. Nek kowe lomo, aku iso luwih lomo. Nek kowe grap ya, aku iso luwih grap ya. Lah kowe blas ora mbagekke kanca, ora mbagekke sedulur.
kok kene kok. Mampir ora. Lah ora. Kuramu ulas-ulas separi bahasa yang sabu. Public speaking nek wong anu public speaking, bahasane wong Jawa iki mbagekke. Heeh. Mbak Mimin monggo katuran pinarak, walaupun paribasan kowe mledingi aku. Ning ngarepku kudu. Walaupun mung peres ra apa-apa. Itu ilmu marketing, marketing. Ora nyandang ra daerah lho. Mosok dingonokke meneng ae nek aku ya ora. Aku wis meneng wae engko anak buahku wis do nyegat iki. Walah, gento to mbak kok anak buah. Ya ngerti dhewe aku nang ngene bolone oke. Iya lah. Bolone oke. Mula nang kene iki Mbak Mimin karo Mbak Apri aja lucu-lucu mengko ndak ngesor pasarane Mbak. Oh, ngono. Aja ngono. Setel kalem. Oke, setel kalem. Setel kalem. Aku tak jual kecantikan aja. Iki kan jenengan aku mbiyen nang daerah Klaten ya ora diamperke. Lah saiki nang Kulonprogo ya ora tak amperke kan wis impas. Aku kan jarang di rumah. Aku juga jarang di rumah. Aku stay di hotel. Stay hotel apa nih? Stay di Tegalan, ngarit lo ya. Dek apapun itu nyatanya jenengan putra daerah. Cik. Ya ojo ngantek ngisen-ngisen ini mewakili. Pada-pada mewakili, oh bocah piyai Kulon Progo ini koyong ini. Loh, ini lo ngantek, oh tatin cah Kulon Progo, galak kaya. Mesak ke Kulon Progo. Rapopo, sudah kondang nih aku galak kok. Karena apa? Ini asli gini. Terus asli. Aku asli wedok. Ora tayah kowe. Lah nek kowe jelas ora. Kok kamu itu enggak wedok to, Mbah Min? Aku ki emang ora asli wedok. Tapi zaman dulu uang udah ngomongnya aku ora masalah, tapi niatku selalu positif sama orang. Jadi nganti saya ngopo kok aku rung tau positif mulai aja tak edar terus main positif piye carane iki. Lah nek umpamane jenengan positif, lha arep ngetokke metu ngendi? Artis lho, kok tekon artis sih selamat-selamat takon blerek. Takon operasi. Di blerek saka bathuk tekan ngisor lho. Engko anu terluka. Engko paling ya metu cengel to. Aku ki nggo ngumun lho lek min ki sak atase piyai kakung, jari angin iki rak singset ya. Singset banget. Singset. Nek lungguh dingklik ngene iki kok ya betak ora pegel ki apa? Apa tolak lini ku yang ngilangi pegel-pegel gaun konoan ya. Tolak lini ku gaun boyok-boyok lho Pri. Usia kok ya aku menjelang menopause gini yeah. Kaya terbata lah kok. Lah gaun konoan ku kok ya pegel. Nek ku iku produk liya tekoke karo tolak lini ku kancane tolak lini ku apa produke. Tolak lini. Garuan nek garuan. Badan segar semua lancar. Paham lo ini. Ora kok gati yo. Tolak linu badan segar semua lancar. Nah iki Mbak Tatin coba Mbak. Ngopo? Kon piye? Yo kene mau to. Coba kaya sogane lisan kon. Kon iklan iki. Iklan yo gage. Macem-macem. Karo nyekel iki ben ketok wangon. Piye? Kok kaya kata-kata iki macem-macem. Kudu ndek kene Pak niku. Ndi kamerane mana? Kan ning kono kae. Sana oh ya. Biasa. Tolak linu, badan segar, semua lancar. Kamu menurutmu gimana mau nilai coba? Kaya Mbak Tatin kuwi. Dia hanya pengulangan, tapi tidak mempunyai identitas. Contohnya piye nek sing ngono? Tolak linu. Plagiator, plagiator. Terima kasih ya Mas Linggaya. Plagiator. Tolak linu, badan segar, semua lancar. Berkarakter. Berkarakter. Oh, iya juga berkarakter. Nah, apa jenenge? Nek tatinge produk anyar ngono lho. Tatinge ayu ning ngunutun, ngunutun. Dadi carane sing dadi bojone ki ana kok ana variatif, ora ana variasi ngono. Terlalu mumun. Eh, ra apa-apa penting aku wedo asli, mbane kuwi. Kamu terlalu vintage, Pak. Eh, kalau semua apa kuwi? Apa? Kamu selalu vintage. Apa gue? Lawas. Kuno banget lo. Ya kan itu artinya konsisten. Konsisten. Loh, jadi kuno ya kuno. Kayak tolak linu kan iki semacam ke herbal. Ini dikemas dengan rupa modern. Jadi saiki lo gampang lo mencet. Saiki mau aku ada tak marut kunyit dewe. Rakyat seri betul kaya aku artis kan tanganku kuning-kuning kabeh. Iya lo saiki kan mesti Lah iki sing bawa iki kok sesuk iki iso muncul iki menciptakan produk baru ngono ya. Apa? Tolak banci ngono enak ra kok. Oh iya ide bagus ya. Ya kowe kuwi lho Pak. Kowe ya katut nek kowe. Aku beda. Nek aku kan lanang feminim. Lanang feminim. Ini urung kabeh kenal loh, iki aku ora tak kenal kese. Karena sing nonton kan ya wis kok ngendi-ngendi.
sesok yo nek menawa barang mlebu TV barang okay, atau masuk Indosiar ya. Menawa to program patroli. Apa programnya Indosiar mau patroli tok. Ini sebelah sini namanya siapa sih, tolong kenal. Nek di akademi barang ya sapa ngerti. Senengane kok. Apa mikrofon pelunas hutang? Perkenalkan Derek Pitepangan, nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Sucipto? Suzuki. Suzuki. Sucipto Suzuki artinya apa? Princess Bidadari Aprilia wong wedok sing paling ayu dhewe lair wulan April. Sucipto susune lajeng mergo ganjilan boto. Yang satu Suzuki, jarine susu jebul kaos kaki. Oke oke. Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Sebelah sini ada siapa nih? Ini siapa? Mas di tepangnya wes lho. Anu apal kabeh wes kenal kabeh aku. Emangnya gue tau mlebu TV kan iki ora. Sok kondang, semua sudah terkenal enggak usah di tepang. Sok kondang. Kondange le biji audien kudu awake dhewe. Ayu le biji audien kondang. Semua sudah kenal, enggak perlu dikenalkan. Semua sudah kenal. Kami Mbak, kami itu siapa? Oke, lengkap banget lho. Sudah kenal semuanya enggak perlu dikenalkan. Ya Ceng wis juga kenal. Iki live streaming lho, Mbak Sang Alam Donya lho kok. Aku Mbak, cantik, aku cantik sapa sing biji? Aku dia. Aku terkenal. Kok lek disi iki. Ngendikane iki mah lho, Pak Geter minangka cucuke ngajurit iki. Ya manut kene, manut. Oh, Elisa. Ki pengenalan kok rung kabeh ngerti kok. Wong dikenalke sikik kae banji tuane kae lho. Oh ya, kamu memberikan contoh sebagai seorang yang profesional. Mbok ora banji tuwa ngono, Mbak. Apa? Aku kok keloro-loro lho. Lah piye? Lah piye? Banji gak gerak lawas, Mbok. Oke. Oke. Good evening ladies and gentlemen. Wah, iki. Kelas live streaming sing alam donya to? Yes, okay. Good evening ladies. Yeah. Oke, okay, good evening ladies and gentlemen. Kringite ladies, kulite gatelen. Kaumu banget. Oke, okay, perkenalkan saya Dedek Bimin Onggo Inggi, Pringganing Tias Ari Gusanti. Kok doranu to jenenge nyon sewu to nopo kula ke stuwi banget kan kok oleh Dedek. Dedek yo sesuk nek panas kentang-kentang. Oh vitamin D ngoten, Ji. Oke, okay, boleh. Ayo. Kaya tak tapuk-tapuk. Iki asem. Tujune ora wedok tenan ya, Mas. Oke, okay, perkenalkan nama saya Mimin Onggo Inggi Pringganing Tias Ari Gustanti, Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Lho, perkenalan iki intonasine jelas. Jelas. Artikulasi jelas, terus tebal tipise ono lho ngono iki. Artine apa? Gestur tubuhnya juga bagus. Iku artine apa? Kuswardono. Oh. Waria dodone ra ono. Nek kowe. Lah ini aja, Mbak. Awas, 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 orang kena asli lho kowe ra. Bro ngopo-ngopo? Yo kowe lanang lho, masa arep demen aku yo, tidak kan aku yo mung acting apa ya aku yo tegel. Eh mbok menawa. Kejaba nek kowe gelem lah. Ya. Akan yo engko nek sak wayah-wayah Suki mine mari. Lah, iki mau tak benake jarike ngono ki to, kanca-kanca Jun. Eh, Mimin lah kowe gelungan iki men iso demok-demok tatin aku ngono. Aku do meri wong wis dhewe anu dhewe plot dhewe-dhewe. Kaya ya ini, kamu ayo. Belum. Aku ora duwe jeneng sing ngene iki. Lah, kowe kan duwe jeneng kondang, jare kondang. Jare kondang. Oke. Ora pede, jare kondang ora pede. Aku pede meneng to, omong wae. Yo ora diketak meneng ae. Aku mah aku anu kok wong ora terlalu ngegas terus kok. Ayo gage. Ayo gage ning karo mundur. Lah kok kok nek ngatek dhe nggo telung pleton bar. Ayo kenalke jenenge yo sing dawa lho, Tin. Hah? Jenenge yo sing dawa. Menawa cendhek. Tati Lestari Handalani kuwi nang tubungi nene ngono kuwi. Aku gak enak jeneng ning dawa. Rapede dengan dirinya sendiri. Kayaknya oke. Apa? Tatin Lestari Joyo Dirgantoro. Kok aku Joyo barang? Dirgantoro nguntir degan matane loro. Saya cukup dengan nama asli aja. Apa nama aslinya? Nama gue. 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 Tapi itu. Gue. Jarekan duit. Kamu.
duwe ciri khas dhewe. Mangane geteh pitik kowe, gue. Geteh pitik. Geteh pitik. Sareni lho, saren. Ki kuline maem mesti. Nek aku niatku ora mangan ngono mergane kan nggo tambah darah. Nek aku niatku. Nek ya dalah yo dukuwi nek ya wong do nggo lawuh, aku kan nggo tambah darah. Sedengenal kira. Sidok. Gue. Nama gue. Gue. Tatin Lestari Handayani alias Cicot. Tatin Cicot. Itu YouTube saya. Oh, oh. Tatin. Kok biasa banget ya ora ana wong sing aplos ngono ya gimana. Biasa banget. Karena aku juga wanita biasa, enggak seperti kamu wanita gawe-gawean. Ini kan menyenangkan banyak. Sopo? Banyak audiens, aku ora ngomong. Banyak apa? Wong wedok kaya aku ora yo, ora hebat, Mbak. Aku ora kok sombong rata kabur yo. Wong wedok. Nek kamu berbakti sama suamimu wajar, seorang istri. Aku ora mung karo bojoku lho. Bojone kanca-kanca kuwi tak beteni lho. Ono wanita hebat kok. Oh, oh, hebat. Hebat, kuat. Regane nggih mbok dongkrak. Dadi kuat ya, kuat. Wes aku nek kon padu ki jane ora jiwa. Aku wong alusana. Ini enggak harus padu. Enggak, ini bersaing secara sehat, sportif ya. Ini tadi udah perkenalan. Terus saiki memperlihatkan kemampuan ya, memperlihatkan kemampuan. Wah, iki ya. Kita semua dengan sebagai kemampuan. Karya, dengan karya. Nek packaging kulit ireng iso disuntik dadi putih. Merongos keprok iso dadi rata kaya abri ngono kuwi. Ata pamane kene keriput iso tak tarik benang. Ini kualitas dengan karya. Ayo tunjukkan dengan karya. Wani ora kowe? Sabar, kita mulai dari pojok sana ya, nah, untuk dengan karya. Princess Apri. Yo Princess. Aku, ya. Apa lagune? Ya, lagu sik kita sigeng Mbak Elisa karo Mbak Apri mumpung iki arep ngaturke lelagon. Iki ana sing kepareng ngangge tembang, monggo iki saka piyai kene. Mengko kudu diaturake mengko ndakne gelo. Tembange nopo sing alus-alus sing penting bawane dandang kula. Nah, mergo niki ana cakapane tolak linu barang. Oh nggih, saking jubo karo jupe saking Mbah Abu. Mbah Abu. Anyar kuro. Iki kali sedo. Kabeh iki ora percaya nek ku sing gawa ben pas rake sing. Twija lho. Sing ngono kuwi. Burung sida kok disaruwe ya. Dari Inces ya, nanti kita dua-dua ya. Dua apa tiga-tiga dari Inces dulu. Anyar kuro. Eng ratri dijaluk wis dioplosi dhewe ya. Eh Tatin iki tekan Mbak Min iki bawa foto dadak gula aku mau ngono. Ah iya, rekon iki mau. Gayane. Eh, padahal sing takon sapa? Kamu kan iki bawa foto Mbak Mimin dadak gula aku iya Mbak aku ndak ketok. Oke. Padahal sine Tatin ya wis ngerti kuwi asline. Lah iya lho iki. Ngetes kula ndarani ora mudeng. Linu. Hanggar budaya. Wong lenang kok suarane iso kaya ngono ki rahasiane apa ta Mbak? Anu tau percil. Ngempet. Oh, ngempet. Ada yang digempet. Iya. Apa tuh? Ada deh. Caranya berarti gimana? Kakinya berarti gini. Oh, gini. Jadi suaranya bagus. Iya, jadi kalau gini suaranya jadi cowok. Brabas, ya. Oh, coba kalau suara cowok bisa. Anu, engko senep ri. Aku tau nyoba senep kok. Piye tale, piye tale. Panggung wayang sejati ini. Kuwi keplenet kuwi. Delok nek Mbak Tatin ya. Mbak Tatin. Ayo, ben rokok. Yo, sapa ora nek ra iso men dibacuti koncone, mangan kewirangan. Nyepelekke to kuwi, Tin. Lah kok nyon pirsa iso apa ora? Iki ning omahe dhewe lho iki. Lah Min. Lah kula progo lho Tatin iki. Kula mboten saged menika panjenengan ki mau. Mboten saged. Ning dicoba alah bisa karena kalah biasa. Eh lah kok ora iso kok dipaksa. Aku ra iso Pak Guru, aku rasa lho. Belum dicoba lho. Alah bisa karena alah biasa. Ya berarti aku nek menjadi kebiasaan, menjadi habit itu menjadi mudah ya. Nek guru ki wajib nyontoni, dicontoni piye? Contoni. Nek dicontoni terus ra pinter-pinter, coba sik nok menak bener dibenake. Dicoba sik ngono, nek ra ndak ra pinter-pinter no.
nadane pira sepira? Nadane. Ngagem iki Mbak nek Jawa ngagem iki titik. Nggih, maksude panjenengan kan kalinganipun dibabat kene. Ora menghargai partner kerja lho. Sepinten. Iki kan jenenge guru iki wajib ngandani murite. Kalinganipun ngangge ngeng kalih menika. Kan nyonton isik kok lagi murite nirokke ngono lho. Nek ora mampu ngomong Mbak nek aja ndak dikalang-kalang. Aku ora mampu. Kok gak mau kok nesu ki pola gak bulanan iki kok. Coba Mbak, coba nek kowe. Wes leres nduk sak atase ora sliramu ora produk kene atau tapi bener ya. Masih bisa ada pemakluman. Iya. Nek iki atase produk lokal lho, main ning wilayahe dhewe lho kok ora mampu. Ya, saiki tuan rumah. Nah. Aja mirang-mirangke piyayi Kulon Progo to. Aku sing rawang Kulon Progo melu isin lho. Piye carane aku ngrengkuh to Mbak Pat. Aja ngantek Tatin kene ngleng ngedrop aja nganti lek ku gedheke atine Tatin kurang apa ket mau. Ayo semangat Mbak Tatin ayo wilayahku aku ngono iki. Pokoke jarne wae. Lek ku support kowe iki tenan. Kok nek lambene pegel rak enek tolak lino. Mosok tolak lino nggo nak bani lambe pegel barang. Pegel nek lari ku lambene didak-idak. Kok lambene dedek kram. Kalis ing sambe kolo rasa ngoplok Mbak Sikile biasa wae rasa ngoplok yakin kamu tuh yakin aku tuh sudah yakin eye contact dengan audien eye contact ini kan mata ini kan jendela hati tau Mbak nek kowe grogi yo ketok ning tatapan matamu ki iki jane mateni banci tatapan cuek-cuek mateni lho. Iki negara hukum lho Mbak. Ya rawat dia aku salah ngomong wae. Mingkem. Banci dan waria liar dipelihara oleh negara. Mula bojone jerpurik hae. Lah bojone iki diodol mulih Gunung Kidul lho ya ora tahan. Bojo ayu nek koyo Banaspati ya gila. Rapate ayu ning gemati ngejeni ngono mesake aku. Mbah karemu omong dhewe. Malah ngompol lah. Karmo manggi ora ayu aku tepuk tangan oke. Gandeng nang omahe dhewe mesti Tatin nggo penonton dhewe. Ha iya, penonton nonton bayar mesti. Eh, saya kan ngomong sing tepuk tangan ora banget. Ngerti ra? Ki menghormati kowe ngomong rasamu. Mesak kita Mbak Tatin ket mau ngono kuwi gedhe atine kok to. Soale kamu mbawa wilayah Kulon Progo. Ngono. Berarti iki mau anu tepuk tangannya tidak berarti. Oke, nek kowe ndak oke lek engko. Dwi Jaman buktikan sebagai guru mesti apik banget. Nanti tepuk tangannya oke. Nanti kanca-kanca jadi seksi ya, tepuk tangannya Tatin mau karo aku. Bedane ndi? Menjadi saksi lho menika. Siap-siap tangannya disiapkan. Ayo. Oke, nek empun gak ditapukke nggih. Jadi Keep silent. Penonton nggak sengeni. Maksudnya apa? Lado keplok. Yang nato penonton nggak sengeni. Dedek kan belum suara. Terima kasih om. Rong nyuara responnya kok yang ono lo. Rong nyuara responnya kok ono lo. Terus. Ya dek nyuara. Ya serius nyuara yo. Tak ke. Getar pamu ciwidada. Au. Loh, berarti manusia yang mengapresiasi, toh. Terus anu kaume Nabi Sulaiman
yo meng lho au antek kewane iso mudeng kualitasku lho. Sapa sing kewan? Lah kowe mau. Berarti kowe kancane kewan. Kewan kok mbok jagongan? Oh iya. Ya iya. Gatar pramuci widada. Pak Dalan. Khas banget ya suaranya ana cengkoke. Cengkok. Syukur mripate ra permono. Sabar to, Mas, jenengmu. Apa aku dodo? Piye jare guru? Babar. Ngono ora iso maca. Nah, ngono lho. Babar lakon. Kinaryo tepo palupi. Niki wau cengkok kala menjing muntir. Cengkok kirek kepidak. Yo bareng-bareng. Men kene yo katut iki, Mbak. Lu siapa nyuruh-nyuruh? Oh ya udah. Uripo dhewe. Golek kanca gelungan liyane aku. Ayo bareng-bareng ya Mbak Tati, Mbak Elisa ya. Iya. Patak lu, Pri. Iso bareng apa iki? Ya sok bareng sok ora, Mbak. Sok bareng sok ora ngono iki tergantung fisike kok, Mbak. Lho nang lho. Iya. Gayung mringkau. Saking Mbak Bu, Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Apri, Mbak Mimin, jumboke karo bawane iki mumpung ana sing request dasare bawane dadang kula to. Iki ana sing request sugeng dalu Mbak Cangik sugeng ayahi karya ngantos paripurna samangke nyuwun pun cenglengaken langgam sesideman. Kagem pamirsa sedaya sugeng wungon ngantos tancep kayon. Nyuwun nomor rekening benjang kula transfer 100.000 mugi-mugi saged kagem tumbas rokok. Dari Teguh Gulurejo Lendah Kulon Progo ya. Soko Pak Dukuh Gulurejo sing wis kulino nimbali awak dhewe. Ya iki gandeng mau bawane dadang kula tibake ning sesideman. Buka bunang terus mangke sing iso beksa-beksa. Nek sing ora iso beksa kaya Mimin ya ngadeg dijer wae mergo iki kendangane mengko digembyake ngono. Nek kula tak delik ae nek ora iso. Kok langsung Mimin langsung beksa ngono kok. Ayo dicoba nak pancen iso joget, joget. Ayo. Ya. Manut karo Pak Mantri nang gedang. Ayo Pak Joko, dibukani Pak Joko. Langsung joget.
Rogo. Yeah, I'm gonna